Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Rehalaka Karunia saka kelas 9A absen 36. Dino iki kula ate nyeritake pengalaman kula pas pandemi Covid-19. 13 Maret tahun 2020. Iku dino pungkasan sekolah. Nalika semono aku ora ngerti yen bakal ono musibah nyebare virus yaiku Covid. Sampai toro dino mengko ono pengumuman saka kantor pendidikan menawa sekolah ditutup suwene 2 minggu amarga nyebarake Covid-19. Wiwitane aku kaget lan mikir, kenapa aku kudu prei? Covid kan durung nang Indonesia. Lan pranyata sekolah isih nerusake nanging saka omah utawa daring. Wiwitane aku ora ngerti pelajaran sing diwenehake guru. Aku jujur ae luwih seneng sinau nang sekolah. Iso interaksi karo guruwe, ana kanca-kancoe. Nanging kita kudu tetep ing omah wae. 2 minggu wis kliwat lan jebule online isih ditambahi lan aku malah rindu belajar nang sekolah, sinau nang sekolah. Senajan aku isih nindakake tugas sing diwenehi guru kanthi tepat waktu lan ora telat. Nalika ing omah aku luwih sregep ngerjakake tugas rumah tangga lan nulungi para dulur-dulurku nindakake tugase. Lan kadang kanggo ngilangi bosen aku dolinan game online karo kanca-kancaku. Saiki Covid-19 isih ana lan ora ana vaksin virus sing ditemokake. Pemerintah wis ngupayakake sing paling apik kanggo kendhalino pandemi iki. Tegese warga kudu netepi protokol kesehatan, yaiku gawe masker lan jaga jarak pas nak panggon umum utawa social distancing. Nanging isi akeh wong sing ora nuruti paugeran kasebut. Dheweke isi ora nganggo masker. Tolong rek, ojo anggap remeh. Yen sampean ora gelem kena Covid, cacahe kudu tunduk karo peraturan pemerintah. Akeh wong Indonesia sing kena infeksi Covid. Akeh keluarga sing dikarantina iku. Sawise ana Covid, akeh keluarga sing berjuang golek nafkah. Akeh sisan sing angel golek pekerjaan. Panganan sisan angel digolek. Senajan kula asring metu omah yen wis normal, aku tetep nggawe masker senajan wong metu ngubengi omah. Amarga kanthi tunduk lan ngeterapake protokol kesehatan, kita uga melu nyegah penyebaran Covid-19 kanthi netepi protokol kesehatan. Dadi ayo padha nunduk karo protokol kesehatan lan nglaksanake senajan mung cedhak omah supaya sanalika kondisi bisa balik kaya sadurunge ana Covid-19. Sekian saka kula lek ana salah kula njaluk sepura. Wassalamualaikum warahmatullahi